Padha malu baju Rama ya apa mau. Lek gak padha berarti kan apa tuh Nafsu. nafsu. Duduk anu ya. Sing mlaku nafsu ya. Ya semuanya nafsu. Heeh. Mek cuma nafsu sing endi kan ngono. Heeh. Ana nafsu sing apik, katakanlah nafsu tibane sing amarah, isine Oh, muring-muring tok. Ngono Dadi lho. batine iku wis gak nang batin ya. Iya, wis pokoke dirungokno gak penak wis. Langsung. Padahal amarah kan, muring-muring tok. Lah maro nafsune supia istilahnya meripat. Kesenengan. Kesenengan, ya wis seneng-seneng tok ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Masih Rahayu. bersama Tutur Pitutur. Siang hari ini kita membahas urip iku urup. Nah, lek wong urip mesti urup. Apane sing urup? Lah iku urup iku berarti kan punya nyawa ya. Nah, gitu Bajum. Nah, kita bahas tuntas tentang urip iku urup Bajum. Monggo. Kita pambuka rahayu rahayu puja mantra manjinga dadi donga. Ya. Iki masalah babakan si urip ya. Ya, urip. Urip. Mungkin urip itu urup menurut pengetahuan masa real. Ya. Sebatas pengetahuan masa real iku apa? Menurut pemikiran. Jadi urip iku dadi urup iku migunani. Nah, migunani marang sapa? Marang sak padha-padha lan marang alam-alam ing sekitare Bajum. Ngono ya Bajum. iku dasare kan ngono. Nggih. Jadi gini, mangane diarani urip iku urup. Lek wis urip iku padha karo ngcethik geni, ngono lho. Barang wis urip terus urup berarti kan menyala. Ya, menyala. Logikanya kan gitu. Lek wis menyala berarti uripe kanggo apa? Nah, Iya. kan dinyalakno, termasuk bagian dari penyemangat itu. Lah uripe ya kanggo ya iku mang ana ndek unen-unen. Lek wis urup karek-karek gawene butuhe apa? Ngono lho. Butuhe apa? Berarti butuhe. Lah lek wis urup, lek niatane apik ya digawe apik, lek niatane elek elek. Kan antarane apik mbek elek kan tipis. Ngono lho. Sak seret lah ngono lho. Sak seret gak iso didelok. Mane dikatakan kadang manusia tiap detik berubah kan begitu. Saiki iso apik perkara elek sak sret lho dadi katut elek kabeh. Mangane ana istilah gini. Sak putih-putihe wong mesti ana irenge. Sak ireng-irenge wong mesti ana putih. Artinya begini. Sebaik-baiknya orang mesti ada jeleknya. Itu kembali lagi kan manusia. Itu jadi tidak sempurna. Kesempurnaannya hanya milik Tuhan katanya kan gitu lah. Lah sak elek-eleke wong mesti ana pikiran apike. Sik kepingin sosial, pengin tolong wong liya gitu loh. Artinya ilmu itu kita gunakan sesuai kebutuhan kita. Gitu ya. Jadi ilmu ini bab ilmu toh. Ya. Ilmu hitam bisa untuk putih, putih bisa untuk hitam. Tergantung yang menggunakan. Tergantung yang menggunakan. Makanya lek wis urip, kudu urup itu karek carane gawe, kepentingane apa ngono lho. Lek wis murup, istilah ya dimanfaatno kanggo keapian. Karena apa? Di dalam kebaikan itu berarti ada pancaran sinar dari Gusti, dari Tuhan. Ngono lho. Makanya dulu Sabda Pandhita Ratu, Sabda Pandhita Wali itu kan ucapan raja termasuk perwakilan dari Tuhan. Nah, itu loh. Makanya gini, apa? Babakan urip-urup dengan dasar pengetahuan, dasarnya apa? Dari alam pikir kita. Makanya di dalam alam pikir kita itu dinamakan gini, mikiro
kang becik. Iya. Becik kan Apik. apik. Laku kang apik. Iya. Lek wis pemikirane iku becik, lakune Ya ya mesti apik. dadi apik, Iya. ngono lho. Karena nanti seleksinya kan di alam rasa, alam hati Iya. gitu loh. Dipikir ku durung mesti lek gak mangane antarane muno mbek muni ngono Kudu lho. padha jarene. Heeh. Muno iku munine batin, Batin muni munine lesan. lesan. Mangane lek wis dipikir ndek endas termasuk kok diucapno di lesan iku didukno nang ati diseleksi, Iya. disaring. Pantes enggak? Heeh, pantes gak iki diunekno kan gitu. Cocok enggak ngono ya? Lah ini salah satu dasar gitu Iya. loh. Sakjane kan secara pengetahuan kan ndek-ndekan. Iya. Tapi lek dikupas jero. Oh, tuh, jero ya nyen Heeh, ngelmu jero, kan ngono. ilmu. Ngelmu iku Makane angel tinemu. Jare Pak Kiren angele kanthi ilmu iku lakune kanthi laku Iya. ngono lho. Lah ilmu itu bermacam-macam tergantung ya itu tadi loh kepentingannya. Banyak leluhur kita sudah menciptakan berbagai ilmu sampai ilmu babakan kanuragan, babakan Jaya Kawijayan, Kasantikan termasuk pengasihan kan diantaranya itu. Tapi sing awake dhewe mesti pengasihan ya. Wah itu kan karena anak muda. Anak muda itu mangane yang dipilih lek tembange mesti Asmaradana atau ke arah Tandang Gula gitu loh. Iya. Itu pasti karena sesuai dengan umur kita. Heeh. Dewe kan 10 tahun lebih muda ya. Kan gitu lah. Cover itu. Iya, ya iki kan kayak ramen-ramene Iya, zaman gitu lah itu loh. Itu loh. Jadi nek contone Muno lan Muni ku ya apa? Kira-kira ya contoh sampean kasih gambaran contone. Contoh gini. Iya, contone. Mau mengucapkan sesuatu kira-kira pas padahal yang kita lihat agak jauh lah tapi dalam hati itu sudah merasakan kata pertama loh ya sudah kita rasakan benar lek kita yang kita ucapkan berarti di lisan sesuai hati kemungkinan itu kebenaran yang sejati kalau menurut saya itu loh. Muno lan Muni ku mang ya. Lah lek unine ati, unine lesan gak padha menutani. Kadang-kadang sik ana owah gingsir. Iya. Dadi owah gingsir apa sih? Owah kan berubah. Berubah utawa sodo, ngono lho, sodo. Ana mlesete lah Didi. Iya. Belum kebenaran sejati, artinya apa? Belum sempurna. Iya. Kalau sudah sempurna ya apa yang kita katakan di dalam Hati, pasti munone batin, ya munine batin munine lesan. munine lesan. Lah saiki Muno lan Muni gak padha. Contone apa? Ya iku jenenge pling-plang. Lah ya ngono arep ya. Ya, dhewe delok wong ketok wong iku waduh ngono ya. Wis mbleken lah intine ngono lah. Tapi kita lem aja ngono iku. Iya. Di batin kita kan, wong Kene lho, rupane kok gak karu-karuan tapi istilah ngene lho. Ndek mripat kita itu di mata kita melihat seseorang itu wis duwe pemikiran elek anyar. Ternyata elek wong ternyata lek wis cedhek tiba wong iku apik, berarti kan meleset gitu loh. Nah, iya Kita pandang ya toh. Kita pandang menurut alam pikiran kita gak sesuai wah dah wong iki paling ngene. Ternyata iku kan di alam pikir belum di alam rasa. Iya. Iku mau didukno nang batin. Batin. Ternyata meleset. Oh tibae wong sing elek tibae wonge apik kan kan. Ngono batine dhewe. Lek batine sing mlaku ya. Wonge ayu re, seksi ngono ya semlo. Mangane sukmane kan wis mlebu ndek kono ro ngono lho. Maksudnya teko mripat mau. Terus baru ngade ngomong, "Duh, ayune lah." Terus ngene apa, Cung? Muno batine mbek urung mesti ya? Urung mesti, tapi lek batine wis iso ngecek langsung ngucap ya. Iya, batine wis iso ngecek dhisik, sukmane wis iso mlebu, otomatis iso ngomong. Iya ngomong batine sesuai. Iya, cocok ya karepe. Ya wis. Omene karepe beromone iki mau. Lah, ngono lho sing dikarepno iku sesuai apa yang dilihat atau diucapkan itu loh. Makanya tidak semudah apa yang diucapkan itu loh. Iya, apa jare kromone gimana. Ya ini kan semuanya untuk belajar kita bersama. Belajar sinau urip bener loh. Iya. Kan itu makanya perlunya ilmu pengetahuan gitu untuk menyeleksi mana yang terbaik, mana yang
terbaik terus ya teruji gitu loh. Nah, iya. Teruji. Kita kembali lagi wajeng gini. Urip iku urup, berarti migunani marang wong liya. Nah, berarti apa? Tulung tinulung ngono niku termasuk niku. Termasuk itu, gitu loh. Makanya sebuah kehidupan layaknya orang hidup itu bagaimana? Iya. Berarti di alam keramaian atau alam padang kan butuh sok podo padane. Iya. Berarti ada yang orang kekurangan kita bantu. Karena kita sebagai makhluk sosial. Lah, sebagai kehidupan masyarakat kan. Makhluk sosial, kita hidup di masyarakat, kita nggak akan bisa sendirian. Jadi gitu ya. Jadi kita ono sing wong wuta, ayo dituntun. Iya. Ono wong sing keluwen ya kita beri kehidupan. Ono sing wong gak duwe busana kayak ono busana. Kayak ono klambi kan ngono to. Ana wong gak duwe bojo ya digolekno bojo lek kene golek duwe kenalan. Mamane gelem lah iku. Lek perkara jodoh bojo jodoh ku perkara ati ya. Minimal sudah ada informasi. Iya. Paling ndak kebutuhan di kehidupan itu, makanya butuhnya interaksi sosial kan di situ gitu loh. Iya. Jadi saling membutuhkan lah. Kalau kita sudah banyak pengetahuan di kehidupan itu otomatis ya toh. Pasti ada yang membutuhkan dan kita butuhkan gitu loh. Gitu ya. Karena apa? Berbanyaklah ilmu itu sudah jadi falsafahnya Bung Karno itu. Carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Itu kan sebetulnya kata-kata itu perbanyaknya pengetahuan iya, gitu loh. Kita belajar sebanyak-banyaknya ya. Perbanyaklah pengetahuan. Jadi gitu nanti bisa kita berguna bagi masyarakat kita nah, gitu ya. Kan itu. Urip iku urup. Nah, menyala. Gitu kan. Nanti migunani marang sak podo padane gitu ya. Terus kemang ya, terus yang kedua mang ya Jum kita baleni meneh ya, kita ulangi lagi. Muna lan muni kudu padha. Nah, iku mang muna iku munine batin, muni-munine lesan. Jadi antara batin dan lesan harus sejalan. Sejalan ya. Nah, kalau gak padha mah lho Pak Jum Rama ya apa mau. Lek gak padha berarti kan apa tuh? Nafsu. Duduk anu ya. Sing mlaku nafsu ya. Ya semuanya nafsu. Mek cuma nafsu sing endi kan ngono. Ono nafsu sing apik, katakanlah nafsu tibone sing amarah, isine muring-muring tok. Ngono lho. Batine iku wis gak nang batin ya. Iya, wis pokoke dirungono gak penak wis. Padahal amarah kan, muring-muring tok. Lah maro nafsune supia istilahnya meripat. Kesenengan. Ya wis seneng-seneng tok ngono lho. Seneng tok. Iku ya juga gak sesuai batin. Iya. Seharusnya kan semuanya selaras gitu loh. Ya, moro ngono nafsu alu ama ngomongnya gak enak. Ngomongnya gak enak entek samarno muangan tok ngono lho. Kan iku padha karo memujanya ketoke Bang gak enak ngono, terlalu berlebihan. Gak enak masakanmu tapi entek sak bakul. Kan gak cocok kami yang dirasakno itu. Ya munine mbek batine kan gak seimbangan iku ngono ah. Betul. Iku kita konceng muna lan muni ngono lho. Terus apa lagi aja kira-kira? Termasuk kita gini. Di zaman yang kayak gini tuh kalau seumur kita itu kadang-kadang di perkembangan zaman ini ketinggalan secara teknologi. Tapi secara nurani atau ajaran kepribadian tidaklah. Iya, masih kita sepanjang zaman. Oh iya, kalau anak-anak sekarang itu naik ke atas semakin tinggi, kalau diri kita menggali semakin dalam. Iya. Karena apa? Seimbang, gitu loh, seimbang. Kene mikir dhuwur-dhuwur gak nutut. Ya ta logikane kan ngono. Iya. Secara pengetahuan wis apa ya, sudah umur gitu loh. Tapi tidak boleh ketinggalan loh. Iya ta, artinya semua informasi kita tangkap, ya ta, sesuai kemampuan kita. Tapi secara kedalaman nurani semakin tua ibaratnya kaya pari, semakin padat, semakin berisi, semakin dingklu itu loh. Artinya ya apa? Ilmu yang kita gali dari bawah itu kan adalah termasuk tinggalan itu loh. Jadi penggalian sejarah kan termasuk menggali ya, gitu loh. Nah, ilmu ini kelapa, Mbak Jum? Makin tua makin bersantan itu ya apa?
Lho nyelek tuwek iki santene akeh. Wis suwek, wis suwe, wis suwek. Jare lek Heeh. ilmune klopo, emang Mm-mm. ilmune pari. Mangkane ngene, Ilmune gak pari. salah. Iki guyonan gak salah Iya. ya. Lek arek-arek nom saiki termasuk anak-anak penggoda, iku lek sing ngerti dipilih sing tuwek. Iya, Duwe akeh. Wis lek arek nom ndi, arek nom sukses duwe miliatan. Wis kalah mbek wong tuwek, mah pekerjaannya kan sudah lama. ya, om koyo ngene iki Iya, pengen ngene iki. padha-padha nyimpen kan wis nyimpen sing suwe. Ngono. Amene om serial gini iki. Dipilih kok sing tuwek, tantang gaene dilu. Tapi Duwe duwe akeh. Iku arek Gak nom. guyon tok ya. Iya, guyonane kan ngono. Ilmu klopo mah lho, Mbak Jum. Iku lek golek materi, Iya. ngono lho. Ilmu Lek klopo golek iku apa materi. berarti lek ilmu klopo? Ya lek klopo iku mangane klopo iku juga bagai perlambang. Iya. Oyote ya kanggo, iya toh. Dari kehidupannya sudah lama mempunyai akar kuat berarti untuk mempertahankan. Iya. Terus wite jenenge lugu. Glugu. Glugu iku sak lugune, Iya. ngono lho. Kenceng Terus misalnya, atau kenceng. terus uwoh kembangnya kan dadi Manggar. manggar, mayang apa Kak? Manggar. Mayang. Ya. Mayang itu adalah ini ya, istilahnya apa itu ayang-ayange, Iya. ngono lho. Ayang-ayange kuwayangane, Iya. ngono lho. Marus dadi cilik cengkir ya, Iya, dengkir. cengkir kencenge pikir, Iya. ngono lho. Lah, manjing terus nangkok Janur. janur. Nur kan nur keweningan, Iya. nur itu kan cahaya yang kuning itu wening kan Cahaya bersih kuning, gitu loh. Lah semuanya menjadi falsafah atau filsafat Iya. itu dijadikan sebuah ajaran untuk Oh. manusia. Makanya tadi lambangnya pramuka cikal ya. Ngono Lah lho. terus lek lambange manten barang iku apa ning ngarani Kembang mayang. Kembang mayang barang itu kan sing gawe klopo maneh. Iya, ya itu selek dikonceki wajaran kok semuanya Oh, itu iya. lho. Mungkin kita bahas untuk sesi berikutnya aja untuk masalah kelapa dan padi, ilmu padi dan ilmu kelapa, Mbak Romo. Mungkin kita akhiri dulu ya untuk saat ini. Jadi hari ini kita dapat munolan muni dan urip iku Urup. ya. Matur nuwun. Nggih. Nggih, sami-sami. Asa durung tutup donga Jawa mawon, Mbak Jum. Monggo diawali. Rahayu, rahayu, Rahayu. puja mantra manjinga dadi donga. Iki kan donga sederhana. Iya, gitu iya, lho. iya. Dadi puja mantra manjinga dadi donga. Rahayu, rahayu.